Bos. Ceritane iki. Neng Krapcak rasa neng sini aduh sini iki bensin larang. Nggih. Bensin larang Iya iki. Larang wis nek. Larang kali ra eneng iki piye ta, Bos? Wis diterusne ora pemerintahane. Buka mergae sik. Iya, iya. Menyiasati ekonomi kaya ini iki terus piye ta, Bos? Bos kabeh bakul sing tuku ra eneng. Heh? Iya. Iya. Kuat ora diterusne. Aduh. Lah kok sasi suro ora nek wong mantu. Nek wong mantu alang koyo ngene iki ya malah dilebut. Buran akeh dari. Lah golek duit kondi aku. Motone sayu peminum berat iki. Nah, ini pokoknya sak paran-paran nih. Sak paran-paran. Kita ora ketahanan pangan nih piye situ ora proyek. Sawo. Mbak Yul lho, piye? Kacau balau. Ketahanan pangan ya butuh pengalaman. Butuh pengalaman toh. Ngawur ya. Ide-ide kreatif nih jadi ora mungkin. TikTok. Ora korban. Pengalaman. Nanti pengalaman bebat pisan arep bertani, arep beternak. Ketahanan pangan ini berarti bikin negara, Bos. Sama mikir. Kok dijanjeni ngene kita lho karo pemerintah ini ya. Ide-ide gagasan sing Ide-ide gak masuk. gak masuk akal. Ya wong pinter, wong jani ya wong pinter masa dadi dewe kok apa. Tapi ya nek Beli global ini kenting nih kono bae masang kabel karo Agus Kuprit nih. Ngetanmu. Nah, wis. Aduh sawah ya. wis ndang bayaran. Kita giong-giong, Bro. Info rego gabah piro, Bro? Ketoke larang ya wong Sumbereng. Tibake ora gampang, jadi dikira gampang. Lagunya berarti mblithuki. Bayaran iki wis ning sik dhewe didol ya nek wis panen. Berambang. Ndi? Mulya iki. Oh, ya Pak. Kowe kok kono. Ya ta bayaran iki. Karo ketek ya panen oleh sangang sek. Lumayan tang kental duit 3 juta. Asale sing ndi? Kok kuwi koro-koro. Ngawung ini Pak Montor Bang Wong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek nggo nyembung urip nek dipalenan ki wis e. Rada dawa lagi nang rendenge suwi. Iya, aku arep nggo mulih rada akeh ngene. 10 paling enggak. Rada dawa, duet-duet. Ya telonan nandur kene iki. Tanggal ukuran wis nek nempur. Kene wis nempur ya. Iya. Gara-gara ekonomi sulit kadol jatah pangan. Kok sepung, Bos. Iki dalane dhewe sak kena dikandani nek iki.
Yang kene ning guri kene ae. Ini Mbak Santi, temanku dulu. Ini jadi info. Menak nggawe ilmu sepur iki lho. Gak tau ganggu wong, tapi yang ganggu ya ditabrak tenan we. Boyo nyong kok ya ini. Lian ta gampang. Apa-apa. Timbal lewat kono malah macetnya suwi. Kan ya gelis. Kaitan Bapak Kulon. Ya kalau ini jalan. Yang di jalan lewat ya. Pasar Senen. Oke. Sari. Ini sama Malang ya? Malang? Pasar Senen? Roda 2 ini caranya diganggu gugat pokoknya. Keep kalem. Lah ngono kae, piye to? Iya lah cepet. Iya gak ngono to Mas, konsepe kok ya. Mobil simpangan kok ya arep disalip. Tung tahu njajal iki. Lho. Aku yo urung tahu ya. Ketok yo menggoda. Sok nanti rezeki rono. Iki tirakat sik ceritane, Bos. Dolan yo kok pengen tok. Apa iki, Mbok? Duh, enak apa iki? Bis. Oh, alah tukang bungkus ini lokasinya lo. Suasana pagi kota Caruban dan sekitarnya. Jane ya api lho Bos jane ya niku ngene. Kayak iPhone aja nih. iPhone bodong ini. Sini aja nyapo. Caruban dan sekitarnya. Ngetan di CLS. CLS ini. Loh, alap-alape. SK nyalip SK. Wah, anginnya kayak ngono lho. Nek ora blong lho. Neng ya? Aku gak isi bensin. Aduh.
kopi rek. Oh iya serangi si bensin aku cuma apa ya Kok main amda mas galau dulu open tuna apa tadi paling om bambu parah sih. Dengan kaki rokan